pamintaku. Jangan-jangan nama panjangnya Li Cheng Sui. Ulangi. Li Cheng Sui. Artinya? Kayak lo teko opake kayak lo. Artinya apa? Guyune buantre mesti ngerti artine. Ojo nggih geger Dik. Nimas situasi antut runtut tansah reruntungan. Bener aja. Apik. Ing sarina sakmo ngene datan kinggang sarambut lamun atoh caketing sithik wae hati pindho mimilan mindunno Mimilan mie goreng. ojo mbok belok nih hayo bareng nimas hana tapi wajib sito asyik beraya Nduk Adel Cekaman. apa tresnaku ya ora bakal ditampa nganti tekaning ujung gunung. Tergantung mas. Bola-bali TM lho jane. Ya, buka celuk. Paklinya mana paklinya? Sing pundi? Si. Enten Sing pundi yo? ajeng. Yang di depan ada di depan. Pak Li. Mohon Pak izin Li. yang merasa punya sesuatu yang indah unjuk jari. Pak Li yang mana? Pundi Om? Nggak, Pak Li. Dia nggak berani menunjukkan. Belakang. Sesi sibuk ya ora apa-apa. Oke. Ben nyambut gawe timbang sing jagong mangan lungguh ngumbi kaya yoga. Yo. Lebokne yo pi. Nano. Aku kan setyo satu nanti saiki hatiku pengayomanku lahir batinku wis nata mung Masya Allah. Bantere Pak Li. Di belakang. Nembe isah-isah. Oh, ngaten. Ampun diceluki mawon. Aku pengen ngertos Halo. Mas Suryane lho, Pi. Oh, ya ora dadi ngopo nak mung pasoryane. Terus Tak pikir ya sing kuwi mau. apa sawerane? Pak Li mau lho. Oh, tak kira. Amlambat tepi. Wah,
Kita suara iki yo campur sari elok tenan yo Dik. Jepi. Pokoknya orang mung dino setu minggu tanggapan hari biasa tetap online di sini. Alhamdulillah. Konco-konco sing arep mangan, belajar pinter, belajar golek duit, tiap malam boleh ke sini. Boleh. Makan boleh. gratis, udut gratis, lungguh gratis. Nak mulai ojo lali pamitan. Hitung dewe-dewe. Oh ngono tetep ya. Iya. Dan hari ini kita suara tidak menerima saweran. Hanya menerima sodako. Ya masalahnya sotone tutup. Mogianto berkait Aturaken kasugengan saking para tamu kakung Wah Putri. Aturaken sugeng rawuh sugeng lenggah katur sagung para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Sepindah malih nderek sowan kita suara. Panglipur panjenengan sedaya mugi ndadosna remening manah katur panjenengan. Mesem. Oke. Mas Aries. Mesem. Goyang guyu. Sajak Mas Sahrul. Arep mundur. Nova pengen punya anak berapa? Dua kata Mas kata Mas Sahrul 20. Ojo oke Dik. Mengke rumah sakit ndak tambah sugih loh. Nanti kalau jadi pasti kayak Cina. Nanti malam rencana di mana boleh tahu? Sherlock. Kok Sherlock emang mau nonton live? Loh. Nanti kalau nggak bisa kan saya nanti beripat dulu. Jangan. Tidak boleh Mbaknya kenapa kau ketawa?
Nanti ditunggu ya lagu Junda Maninya Mbak Cantik sama Wat terus Diljana. Di Adel, ya. pokoknya mau nggak mau kita harus pamit sama Mas juga. Aris. Mas Aris. Sik bro. Pamit dulu, lah, pamit. kaduan nak karo iki. Ampe iki lho iki. Jame. Yalah lah. Cincinnya Mas Aris sih cincin Badar Maulana loh. Sampai modar nggak kebeli celana. Dompet endi bro? Ora gowo, ora sangu. Ntar ya Mas Aris minta lagu ya. Mas Aris, mantan penari Gatot Kaca. Woi, tenanan ora pipi. Munggah pelaminan rasa dompet. Kok ngono? Bojone nyanti iki. Ora melu. Melu kok mau ndi deh. Ibu, Nggak ada. Ibu Aris. Nggak ada. Dia lagi di lagi kamera. pose, Fokus. Mau cantik gaya apa? Apa kayak sini sekel kayak. Raketo oke nih. Terkece, best Jodohku moment. Jodohku mana? Wah, arep golek meneh Mas Aris. Wah, piye iki? Santai no. Cah seragen no. Duk Adel. Jih, Papi. Pasoreanmu nak tak sawang ono kene. Wong delok live kok kene penak ndelok nang TV. Masyaallah, iki lalur cemendal iki. Pamintaku pinanganten kekali kuyup rukun mugia selamiya tansah andum tresnan datan kinggang sarekmo lamon ado caketing ati yen cedak tansah mulat sedok asih pindo mimilan mintuna ayo bareng Dimas ana tepi wajib sido asik braya tole gareng Dut iki ana woro-woro Nggih. saka pemerintahan Oh nggih. yang punya kawasan DKI Oh nggih, Mas. jalan raya motor yang di depan suruh digeser. Nggih. Mohon yang parkir motor depan warung mohon digeser. Karena Tukang martabak Bak. sudah mau dagang. sekali Nggih. lagi sing Sekali pas. lagi, mohon yang parkir motor di samping warung depan dimohon digeser karena yang mau dagang martabak sudah rawuh sudah datang. Nah, yo Indonesia geser neng anu, neng pegadean. Monggo nyarengi nggih menika acara saweran mirunggan pinanganten kekali
wabil khusus keluarga besar Mas Aris, matur mbah nuwun, salam rahayu, salam budaya, sinambi para tamu ingkang kedepen dahar, wilujeng sonten, wilujeng lelenggahan kanthi saka Cik Menggali, dipun paringi langgam-langgam Mas, monggo kula nderek mawon kanca-kanca campur sari ringkes woyo-woyo gita suara. Oh ye, diajeng Ade Lia, monggo. Lia. Tole jalu wonten lakban mboten? Boten. Nggih. Luar biasa Indonesia. Oh yo. Sing sayo sing rukun. Kalau putri sangat berbahagia hari ini. Mudah-mudahan dinamika waktu bujangan jangan sampai di bawah ke ranah rumah tangga. Seperti? Karena di waktu bujangan tentunya masih bebas. Iya, kemanapun betul. pergi tidak ada yang memberikan batas-batasan. Sekarang tapi udah ya. dalam memarungi bahtera rumah tangga semuanya harus saling komunikasi dan saling memberikan yang terbaik gitu. Mereka udah pacaran 9 tahun loh, Alhamdulillah, Mas. ini berarti kalau memang jodoh nggak akan kemana. Iya, nggak jagain jodoh orang ya kayak iya, kamu. betul. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang, tak hanya jauh, nun di sana nun di sini, namun hari ini sudah resmi menjadi satu, duduk di kuwade. Iya. Apa toh artinya kuwade? Kuwato nyonggo barang sing gede. Apa kuwi? Contohnya tanggung jawab seorang laki-laki, tiang rumah tangga mencari rezeki untuk berikan nafkah kepada istri tercinta. Leres, jangan meletek tenan. Lanjut. Jebolan pondok bersalin no Pondok Rangon. Oh beda. Erwin, Campur, Kanto. iki campur sari ngendi to? Iki anu Campur sari ngendi kowe iki ra diakoni? seragamku anu Apa bar kebanjiran? ketinggalan yang Citylink. Citylink. Bangga. Tak sebut Aduh.
Mas katresnanku bebas ati lan bisa Satu permintaan dari Mas Bayu masih bersama kita Suara. Mas Bayu, goyang dong. Ayo deh.
Mbah Seno. Nganggo. Ngagem Mbak Ah, Ebaten. iya. Ngene Mbak wong tuwek cek kondake. Ngagem Mbak Ebaten. Ayo gak ngesakno karo Mbak ya cah. Cah bagus. Iki. Ya ora aku Piye iki to? kok piye ya. Kowe ora mentolo cah. Aja sok ngono kuwi. Oke, beneran ikhlas lillahi taala. Ya wis. Aku ya ora ngrumangsani lho. Wong nek wong seni iki ya piye ya. Oh iya yes iya. Ha Iya iya. lho, Mbah. Iya, Kowe Mbak, tenan mangan ini rezekine Mbah Seno kowe piye? Duitku. Oh tenanan. 50 ae ya, aku nek kok ya. Heeh, berarti sak rep wae, Mbah. Iya aku nek. Katresnane lakon kita suara lo ini. Yo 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 yo. Oh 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 oh. Kasena. Yo ke yo yo ke yo yo ke yo. Masuk. Sriuning mustika tunggal labuh tresno lan sabonya pati marang Raden Wirabaya kamus prasetyo hanandur brati Sriuning putrane ngabdi mangsa pati nalika inguni kapupu ing Madyaraga tuk kang tanding lawan Minangkabau. Seno kok koyone kesusu yar nyandi lho. Tarik napas. Betul ya? Tahan. Ayo. Alah. Tresnane wilakoyo Senajan wekasan Matur suwun ya, bener. Matur Soalnya suwun. kepindah. Masih bersama kita suara. Indonesia bergoyang ada Athena si lo so so. Ho, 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 ho. La, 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 la. Ho, ae, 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 ae. Kelingan manis semek jora kelingan rama kemuyune
lakon melon duwen si goyang bersama campur sari kita suara pimpinan Pak Bondan Wirnarno si aje jambu alas kulita ijo sing dikata sewis duwe bojo ada gula ada semut dorong rondo aja direbut lah Bati yen guna ayo goyang jangan ragu jangan malu bersama campur sari jambu alas dok manis rasane senajan tilas kataan beni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ora lakon melon duwene yo memanise marati pacane mung prasaja gandos luwes wira gane rina wengi mung tapan montang manting tanjenek sironi mas duh wong ayu gampang temen hamba bedo Yesus ya biasanya langgam no rengung ayo deh gak apal lo nganggo milon tek lho lah aku bukan nyanyi dewi lho ya wis ora apa-apa sajake katon rengku enten apa niku dene sampun daku bitokok ngaton sakniki pun benten apa pancen sampun bosen
kaya dede jodone bebasan saupama kaya ngeteni kumambange selolake datine rontang ranting kaya dijejuweng lekasan kontrak wong tuwek nyanyi dhewe. Ana kang wis kalegan angumbar katresnan mikir bebrayan balik jur aku wis kadung kasuru atiku mung tansah regu sajake katon regu enten apa niku dene sampun dalu dikokok ngaten sakniki pun benten apa pancen sampun bosen ning mongko prasetyaku ajan geger walik watu boten badhe klintu nanging kok ngene keduwen uripe apa ya dede jodone bebasan saupama kaya ngenteni omambange selolake datine rontang ranting kaya dijejuweng lekasan kontrak kantring Delio ora gelem bantu cah wong karo wong tuwa kok dia diperkoto ya Los mawon, Mbah, los. ana kang wis kalegan angumbar katresnan mikir bebrayan balik jur aku
tansah rengu. Matur nuwun batin. Nggone kanca dhewe santai. Iya. Yo. Bunda. Nanon. La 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 la. Oe oe yo. Oe oe yo. Ya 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 yo. Kalamun batin iki anane tansah rengu. Rasa tresna kang tak endhem yo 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 sarwa mikir ati tak bisa jejeg kaya ora bisa ngontrapi saben wanci tansah anggodo ati anggodo ati nanging aku as minggir pungkasane tepak loro tresno ya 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 yo najananda yen kadulu yen katul